Hatur pasrah saking keluarga geng Bopo Prayitno Setyo Laksito sekalian Ibu Sukatmi badhe kaaturaken dening Bopo Parmin ingkang jumenengipun kasumbul dening Bopo Nuryanto saha Bopo Prihadi Hutomo wondene ingkang kepareng hanampi pasrah saking keluarga ageng Bopo Sugeng Eko Atmarso sekalian Ibu Koiriah badhe kasarira dening Bopo Sambodo ingkang jumenengipun kasumbul dening Bopo Agus Setianto saha Bopo Kartiko Hendro Yoko. Kadhi menika katur dumateng Bopo Parmin wekdal papan saha panggara swara kasumanggaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. La wala wala quwata illa billah. Amma ba'du. Nuwun kunjuk dhateng benanipun para sepuh saha para pini sepuh sumrambah dhateng benanipun para rawuh kakung sumawana putri ingkang satu kinurmatan. Mugi keparenga ing mriki kula sumulatur wonten ngarsa panjenengan sami ingkang nembe sekesa tur pangandikan nggih awit saking keparengipun Ibu Katmi utawi panjenenganipun Ibu Katmi sak keluarga kula kinan matur ngaturaken mengkawula sing gati. Ana wong saderengipun ing mriki kula kepareng matur wonten ngarsa ngandika sami sumangga nun panjenengan tansah kula dherekaken ngunjukaken rasa syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang welas wasih awit saking rahmah saha dayahipun kula saged pepanggihan wonten ing gedung mriki kanthi karharjan tebih sambi kala boten wonten alangan tunggal menapa. Munggah wigatos ing gati ing mriki inggih menika ingkang sepisan mbok bilih anggenipun pisananipun Bapak Katmi sarombongan wonten ngarsanipun panjenenganipun ing gedung mriki kula minangka sulih sarya nyuwunaken agunging samudra pangabsami ingkang saageng-agengipun. Dene wigatos ing gati inggih menika ingkang sepisan ngaturaken inggih menika kula nuwun saha salam taklim mugi katur wonten ngarsa ngandika panjenenganipun Bapak Sugeng Eko Atmarso dalasan Ibu inggih menika Koirah ingkang pitaleming Baki Sukoharjo. Munggah wigatos ing gati pisanan kula ing mriki inggih menika kinen amasrahaken kang putra jalunipun panjenenganipun Bapak Prayitno Setyo Laksito Ibu Sukatmi ingkang asesilihipun Bagus Thomas Putra Setyo Tri Hutomo putra jalu saking panjenenganipun Bapak Prayitno Setyo Laksito Ibu Sukatmi ing mijil saking Kron Lor RT Setunggal RT 6 Sidoarjo. Awit saking menika ing mriki badhe kacatu krama dumateng panjenenganipun Roro Ayu Eri Kusuma Putri putra pawestri saking panjenenganipun Bapak Sugeng Eko Atmarso Ibu Koirah ingkang pidalem wonten ing Mbaki Sukoharjo. Kelajenganipun kula kinan amarasrahaken inggih menika wontenipun dlancang seta ginepit kang tantu isinipun Redana Aji inggih menika ingkang engkos pindah inggih menika dipun wastani tali asih. Dene ingkang angka kalih inggih menika saderengipun para warga saking Wonogiri ngempal kala wau saged angat ngempalaken inggih menika ngwujudaken Redana Aji. Mugi-mugi ing mangke mugi katampi wonten ngersanipun panjenenganipun Bapak Sugeng Eko Atmarso dalasan Ibu. Dene kelajanganipun ugi saged ngaturaken wontenipun dlancang seta ingkang angka 3. Menika saking keluarga. Awit saking menika mekaten ingkang saged kula aturaken wonten ngersanipun panjenenganipun para pini sepuh sedaya-sedayanipun. Mbok bilih sakdangunipun kula matur masrahaken kang putra inggih menika pun Thomas Putra Setyo Tri Hutomo wonten salah muni tandang tanduk kang kirang nuju prana kula minangka pribadi nyuwun pangapunten ing saageng-agengipun lan ing mangke mbok bilih sampun paripurna wontenipun resepsi ing rikala menika. Warga saking Wonogiri kepareng nyuwun pamit mugi donga saha pangestunipun lampah kula saking mriki ngantos dumugi dalem suwang-suwang kanthi mangkahi rayi wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa kosok wangsulipun keluarga saking panjenenganipun Bapak Sugeng Eko Atmarso dalasan Ibu
sak bangkar kula ugi tansah mangkih rayu wilujeng boten wonten alangan bungkar anggenipun ngentas pitulas ing putra ing mangke inggih menika sageta inggih menika purna madya ngantos susananipun tansah mangkih rayu wilujeng boten wonten pambengan saha nak masri penganten sageta atut runtut kaya mimi lan mintuna lan sageta inggih menika bekti dhateng tiyang sepuh dhateng derek ahli waris tangga tepale ugi bekti dhateng negara bangsa tuwin agaminipun. Mekaten ingkang saged kula aturaken kirang saha langkungipun kula nyuwun pangapunten pinututu ngatur wabillahi walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun wedhah latahipun kula semakaken dumateng dinanipun Bapak Pranata Cara. Matur nuwun.